Dipa dah. Bah. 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 Woi. Apa, Man? Masih kesel. Waset. Gatel. Beres ke dah? Urung, Man. Saya nih. Api lah mat pakai nih. Lumayan lah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Dipa pesananku sah? Apa? Kelapa sekidang. Oh, kelopo. Oh, karena Kok tadi terpakai. kondisi? Udah mak kena tikus uncuk dia. Aman, Man. Buat lagi sia Iki nyisel lah. sing mbok pesen iki, Man. Aduh. Ya cak kuah. Ya kowe nyeluk piro? Aku kan nom. Lah iki enom iki lho, Man. Iya kan cawak. Aku banyak kelapa nom aku lah. Lah iki kurang enom piye lho? Niku jengeng enom. Aku banyak kelapa nom. Iya, iki kurang enom kepiye? Kurang enom kepiye? Lek garing kudu enom. Tuwa banget kuwi kan nganggo kuwi pentintin. Tin. Lain pakai tin pakai ngegulai, nom ngebiji. Lain kin nom apa maksudmu lah? Lah kowe mau ngomong pas aku ora nang sawah. Bakon jalukne kelopon enom ya iki Iyo, Man. kelapa nom ngebiji. Lain ki nom nguka nyisan nom nguka. Nom nguka. Iki piye enggak nyambung kowe iki Man. Lah iki kurang enom kepiye lho? Iyo mbah, aku lah anji. Nyakan jeno. Mbak, aku banyak kelapa, aku. Nom. Ini kuang biji lo. Kuang biji. Kelapa ni nguka mo ne. Lah tapi iki enom lho Man. Nah, Mas. kan si abang-abang iki. Iyo lain nom nguka keji lain maksudku salah. Lain nom nguka gu keji semula penyin lah niku sa. Mula dang lapas sedang keberengkongan. Nji luar-luar selalu keberengkongan sa penyin kulun ngici. Ya Allah, Robi. Wih, sosokan ya Allah Robi nyak si ya Allah Robi le niku harus ne. Aku salah opo ki mau? Iyo sal, aku mbah, aku banyak kelapa enom. Lah iki kurang enom kepiye lho Man, mbok dideleng mbek matane lho Man. Iyo, Jajal kurang enom kepiye? iyo nyi enom nguka nyisa. Yo karep enom piro? Iyo enom biji lain enom nguka. Oh alah. Niku kan mau mulai penyino kayak sa aku dengan keberengkongan sa. Hinjikan kelapa nguka. Aku punya kelapa enom. 6 biji. Enom biji. Kudu kelopon enom. Lain kelapa enom, lain kelapa nguka. Mungkin mau malek kelopon 6 biji. Iya nyakan kadu cawa, aku banyak kelapa enom Iki mau aku. ngomongi njaluk kelopon enom, tak gowono kelopon enom. Tak peneno. Ya kaluan niku ke gono. Alah sudi temen. Ini sudi temen sudi. Aku tak balik ki, kerambile. Aku tak balik Man. Aku luwet pembah. Aku wis kesel, wis kadung kesel mbak awakmu Man. Ini kesel mula dah. Aku tak balik ndese. Kebiasaan ke. Gowonan kowe. Iya agak kusung tapi kurang batu lumpai. Aku wis anu Man, rados. Lah.